Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Ijing, sugeng pepanggihan kalian Bu Anggara ing pasinaon basa Jawa dinten menika. Murid-muridku kelas 8 Nesaba kinasih. Murid-muridku kinasih, ing pasinaon basa Jawa dina iki Bu Anggara arep ngandharake materi ngenani unsur basa teks layang. Nanging sadurunge materi diwiwiti luwih becik, ayo kita ndedonga bebarengan muga-muga pasinaon dina iki bisa lumebu kanthi gamblang. Nggih. Yuk, pandonga diwiwiti. Pandonga rampung. Matur nuwun murid-muridku kinasih. Nah, ing dina iki Bu Anggara badhe maringi materi ngenani unsur basa teks layang. Mestine layang pribadi. Nggih. Sakjane rek, materi iki minangka tutukane saka materi kepungkur. Yen ing minggu kepungkur awake dhewe wis nyinaoni bareng-bareng ngenani pangertene definisine layang kalebu layang pribadi ya. Terus ana maneh jenis-jenis layang uga struktur teks layang. Ya. Ning ing dina iki awake dhewe banjur nyinaoni ngenani unsur basa teks layang. Murid-muridku kinasih, ing unsur basa teks layang iki Bu Anggara arep ngandharake tujuan pasinaon. Nggih. Tujuan pasinaon awake dhewe ing materi unsur basa teks layang iki yaiku setelah membaca materi berikut diharapkan siswa dapat 1. Menjelaskan pengertian ukara carita, 2. Menjelaskan pengertian ukara pitakon, 3. Menjelaskan pengertian ukara sananta, 4. Membuat 2 contoh ukara carita, 5. Membuat 2 contoh ukara pitakon, 6. Membuat 2 contoh ukara sananta, dan 7. Membedakan basa ngoko dan basa krama. Dene materi kang arep disinaoni ing dina iki, nalika nulis layang, kita kudu mangerteni jenise ukara sing arep dienggo. Biasane, ukara sing dienggo ing layang nduweni surasa utawa maksud dhewe-dhewe. Umume antarane nyeritakake kahanan, nakokake kabar, pangarep-arep, lan sapanunggalane. Murid-muridku kinasih, kang Bu Anggara paringi werna abang iku berarti kata kunci. Nggih murid-muridku nggih. Nah, mula saka iku, ing piwulangan iki kita arep nyinau sawetara utawa beberapa ukara ing antarane 1. Ukara carita, 2. Ukara pitakon, 3. Ukara sananta. Ukara carita. Ukara carita yaiku ukara sing nyeritakake sawijining bab, kedadean utawa sawijining kahanan marang wong liya. Ya, ing basa Indonesia ukara carita diarani kalimat berita. Nggih, berarti ukara carita iki kaya cerita. Nyeritakake apa wae ya marang wong liya. Tuladhane ukara carita. Kula ing Batu tansah ginanjar wilujeng. Nomor 2, tanggal 16 Juni aku wis wiwit prei. Iku kabeh ukara carita, yaiku kalimat berita, nyeritakake sawijining bab marang wong liya. Banjur ana maneh ukara pitakon. Nggih, ukara sing nomor 2 ya. Ukara pitakon yaiku ukara sing isine njaluk katrangan marang wong liya. Umume migunakake tembung pitakon apa, piye, pripun, sinten, sapa, pira lan sapanunggalane. Yen ukara pitakon mestine ing samburine ukarane iku migunakake tandha pitakon.
Nggih, murid-muridku nggih sampun kesupen. Yen iku mau ukara carita mesti wae ana ing samburine ukarane iku migunakake tandha titik. Nggih. Nah, tuladha nomor 1, pripun pawartanipun simbah wonten Surabaya? Lan nomor 2, sapa sing nrimo layang? Nah, ing kene Bu Anggara paringi cetak abang ing tembung-tembunge ya. Ing tuladhane iku ana pripun? Pripun iku kados pundi artine ya utawa ya apa. Ngono ya. Ya apa kabare simbah ing Surabaya? Nah, terus nomor 2 sapa sing nrimo layang? Sapa sing nrimo surat iku, sapa iku siapa. Dieling-eling ya murid-muridku ya. Yen ukara carita iku ing burine ukarane iku migunakake tandha titik. Yen ukara pitakon samburine ukarane iku migunakake tandha pitakon. Wonten malih ingkang nomor 3 yaiku ukara sananta. Nggih. Ukara sananta yaiku ukara sing isine niat utawa karep. Ukara iki mesti wae durung katindakake amarga isih awujud niat. Nggih, dieling-eling ing kene tembung-tembung utawa kata-kata kuncine sing Bu Anggara paringi cetak abang, nggih. Nek sananta iku isine niat utawa karep lan durung katindakake. Nggih. Tuladhane nomor 1, buku iki arep dak sumbangake marang anak yatim piatu. Nggih. Nomor 2, kula benjing nderek nyipeng watawis seminggu. Nah, sing Bu Anggara paringi cetak ireng iku berarti nandhakake yen iki isih awujud niat durung dilaksanakake. Nggih, nomor 1 ana arep. Dereng kan? Nah, sing nomor 2 benjing. Benjing iku meneh, ya. Kula benjing aku meneh nderek nyipeng melok turu. Omahmu maksudnya yo melu nginep watawis seminggu. Kurang luwih wektune seminggu. Murid-murid kinasih lan ing pasinaon iki ya unsur basa teks layang saliyane ana ukara carita, ukara pitakon lan ukara sananta iku uga ngrembug unggah-ungguh basa. Nggih, unggah-ungguh basa Jawa sing wis nate sampeyan sinaoni ing wiwit ing SD, ing kelas 7 lan ing semester dek wingi iku sampeyan wis ngerti kabeh ya. Iku ana 2, yaiku basa ngoko lan basa krama. Gampange yen unggah-ungguh basa iku dibagi 2, yaiku basa ngoko lan basa krama. Nggih. Basa ngoko iku uga dibagi 2, nggih. Basa ngoko lugu lan ngoko alus. Ya, yen basa krama iku uga dibagi 2 uga, ya. Basa krama lugu lan krama alus. Nanging ing pasinaon iki kanggo basa krama awake dhewe ora usah mbedakake, ya. Gampangane wis ora usah nganggo krama lugu lan krama alus, sing penting iku basa krama. Enak ya? Nah, yo apa iku mengko bedane? Ayo awake dhewe nyinaoni luwih rinci ing ngisor iki. Nomor 1, basa ngoko lugu. Yaiku basa sing tembung-tembunge ngoko kabeh. Ya, dieling-eling ya, yen ngoko lugu berarti ora nganggo basa. Panganggone. Nomor 1, arek cilik sing durung ngerti. Nomor 2, arek sing sapadha umure, ya. Contone. Nomor 3, wong tuwa marang wong enom. Nomor 4, deduwuran utawa pimpinan marang andahan utawa anak buahe. Banjur tuladhane basa ngoko lugu yaiku nomor 1, aku wis tuku tiket sepur jurusan Surabaya. Nomor 2, libur semester sesuk aku arep dolan menyang omahmu. Nomor 3, bukune adik wis tak samai. Iki kabeh tuladhane saka basa ngoko lugu utawa ora basa. Nomor 2,
ana basa ngoko alus. Basa ngoko alus utawa ngoko andhap yaiku basa sing tembung-tembunge ngoko kecampuran basa krama. Tak baleni maneh ya. Basa ngoko alus utawa ngoko andhap yaiku basa sing tembung-tembunge ngoko kecampuran basa krama. Panganggone: 1. Wong tuwa marang wong enom sing diajeni. Nomor 2, wong enom marang wong tuwa sing wis raket. Tuladha basa ngoko alus utawa ngoko andhap. Nomor 1, bapak lan ibu tindak pasar esuk mau. Sampeyan pirsani ya, ing nomor 1, bapak lan ibu tindak. Tembung tindak iki Bu Anggara paringi cetak abang. Lan tindak iki kalebu basa krama alus utawa krama inggil. Bapak lan ibu pasar esuk mau, nah iku kabeh basa ngoko ya. Pokoke sing tak paringi cetak abang iku kalebu basa krama alus utawa krama inggil. Tindak iku budal artine ya. Terus nomor 2, ibu dahar sego pecel nalika simbah ngunjuk wedang kopi. Ya. Dahar ing kene artine mangan ngono ya, Rek ya. Terus yen ngunjuk iku ngombe. Ya, dahar lan ngunjuk ing kene Bu Anggara paringi citak abang lan kalebu basa krama inggil utawa krama alus. Nomor 3, Mas Agus ora sida tindak amarga gerah waja. Tindak lan gerah waja iku kalebu basa krama inggil utawa krama alus. Ya. Dadi dieling-eling nak ya, yen basa ngoko alus utawa ngoko andhap iku basa ngoko kacampuran basa krama inggil utawa krama alus. Contone ing kene sing Bu Anggara paringi citak abang iku ya basa krama alus utawa krama inggil. Lan sabanjure ana basa krama. Nggih, basa krama yaiku basa sing tembung-tembunge krama lan diseseli tembung krama inggil. Kaya mau Bu Anggara sampun matur yen ing pasinaon iki basa krama ora usah dibedakake. Nggih, nanging basa krama iki kanggo umum wae. Nggih, ora usah dibedakake basa krama lugu, krama inggil. Nggih, sampun bingung. Panganggone basa krama. Nomor 1, wong enom marang wong tuwa. Nomor 2, andhahan utawa anak buah marang deduwuran utawa pimpinan. Nomor 3, wong sing isih tas utawa nembe dikenal. Maksudnya sing isih padha tas kenalane ya. Tak baleni ya Nak ya, basa krama yaiku basa sing tembunge kata ya, krama lan diseseli tembung krama inggil. Dadi ora usah bingung. Cekat ngaten kemawon pasinaon ngenani unsur basa ing teks layang pribadi ing dina iki. Muga-muga apa sing wis Bu Anggara jlentrehake iki mau bisa sampeyan pahami kanthi gamblang. Tak pungkasi cukup semene wae. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.